padha turu sore. Sorry Pak Gu. Anjal umik. Weh. Aku ya gawe iki nek wong kok kedhiyan rukun nanggon seni ya karang ya bojone dadi nondi-nondi ya rukun nanggon seni ya dijak. Iki mak endange pirak-plirik no. Jeblok go. Dor. Seron Mas. Saking serone iki, Pak. Cik cik cik. Cik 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 ro cik. Kok menjiro-jiro iki to? Ora ngene. Cik cik. Pat. Mas tambah iki Mas. Rasa pelit-pelit to. Cik. Wah. Neh. Cik cik. Lo cik lo. Wis, Lo. kekuatane mung semono kok aja dipeksa-peksa. Bisa kok aku tau main iki dasar seru kok. Seru kok. Ayo Ndek. Sampeyan nyepelekke to Pak Jawadi. Angel didonise. Apa nih? Ya kuwi. Didong apane? Jack Iki lo. janjane ngono jiwa kawat dari kepiye to? Oh, sekolah kok. Cah sekolah kok ya ini benyanyaan tekan kene. Bolong. Jiwa kawat dari bal lulusan kok iki kok. Iki SLB lulusan nyarak tenan ke. SMA penerbangan mulane do pinter musik. Penerbangan apa? Adro. Penerbangan saka ngedrop kok ngedrop. Cek. Yo, salam sik, Dang. Heeh. Nggih, assalamualaikum. Iki kok Mas, mbok ngene lho. Ayo biayane ae lho. Iya, pelit. Kok danane nipis, Bang? Wah, gak nipis gak ono suarane cemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng Pak Persik Dusun. Jambean. Jambean. Nggih. Wah, warga Jambean muga-muga ayu-ayu. Bagus-bagus nih do cacat. Kok cacat piye? Cacat. Sikile selen. Sikil kok selen anane sikil ki ya loro kiwara tengen. Ayo selen to nek sikile tengen kabeh mlaku ngebot. Lak milih to. Don, Mesti milih kuwi to. milih kentet. Ning endang ki sikile mlethek ora kuwi. Meletek, Mbah. Ayo. Nek wis dangi ra mletek. Peloh. Apa pelah apa nih? Kowe Dang, aku weling. Nek pelenan aja nang palang titis. Ana apa? Nek ku ngono palang titis kowe yakin. Doke asin. Dilalah. Iki sing mlethek iki nendang ora ming sikile. Apa nih? Bokonge. Tangane barang. Ora tangane bokonge mletek. Nek ngarep lan mletek. Kancane ra nggo sepatu dhewe kok. Ayo Oh, tek cak gaul kok. Weh. Ayo TK cok nyokol kok kuwi. Ngarang belum TK nyokol kuwi lho. Ayo TK nyokol kowe marai bekok kok. Iki wis kenalke endang barang ki yo kenalke sih. Nami kula Endang asli. Asli. Ayo asli. Mau namanya asli kok. Nami kula Endang asli. Awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimii ngono kae. Sik, tak tekon Apa? halane piye. Ayo meni. Nami kula Endang asli. Awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimii. Ora dirangkul, dicanda. Heeh. Terus di Gebuki. kecentet gebugi. Wah, yakin iki. Pak Jono kaya glondong. Kowe sengon. Iku johar. Wah, iku pete. Malah hangat kok iki Pak Gu. Jengkol. Wah, iki ra dua alas. Kerbau demit. Yo. Siap kene gulon ngongko meneh. Siap. Alah, mbok yem ki napa to mbok yem? Bakule tempe kok dadak. Mbok yem ki kok. Gembusnya Pak kok gembus. Tempe gembus. Wek majo. Basiran jejeke. Urung madang, Bang. Urung kok mlebu mrowo cetek digurup ketok e. Lah nyiape ki aku basa menungso kok barisan kok basiran. Sepon jenengan Kowe ki ngerti ngerti. menungso? Bapak tak kira menungso berarti. Padahal kira menungso kowe. Saene wedhus ki lambene nang ndi? Ket biyen ki ya ning rai nek lambe kok.
Ora lambe nang rai. Ana ngendi? Wedhus ki lambene nang mburi. Weh, kowe kok apal tenan nek karo Ayo wedhus mari. ya. Nah, tenang. Weh, Podo tenan iki. mulane. Nek wedhus arep kawin ya iso kowe. Ayo iso. Oh. Pak Jawadi, sampean tau ngerti po celeng suarane wedhus? Wah, ayo rungono celeng kok suarane wedhus. Ayo iki mau. Oh, kuwi. Kowe rasa melu wedang kowe cutat kowe melu-melu kowe. Tak pateni kowe yo. Wani po mateni aku. Alah, aku ora kowe jane nafsu kowe. Celeng iki. Ayo nafsu lagi. Ayo pro kanca golek cewek nang jambean. Sarambahmu ya. Ayo. Kowe ora kok sinis banget ayo. Ah jane yo tak jambro nang KUD. Kok KUD? Eh? Kok KUD koperasi kok. Ah tak jambro KUD. Ane kok ngene iki cah SMP. KUA kok. Sampun memejah. Yo, ayo bro kanca. Ayo pro konco ngawaruno rukune Islam yo iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat bulan Ramadan Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang. Atas dawu Gusti Pangeran. Sik lo. sengko saiki. Hei. Bro. Iki kok mas ro dilorot meneh tok. Alah kok pateni lho kowe iki tukang son iki. Aja debojo tukang son. Napa to? Wah, ya aku tas-tas metu kok tas-tas wae. Aja nyepeleke tukang son ki duwite akeh. Duit e akeh yang cilaka. Ah kok iso? Wis dadi minta tas-tas tok kok. Wah. Ora ana keterangane. Iki anak boe gendet yakin. Piye, Mas? Dhuwur apik-apik. Ngisor kok alah, iki- ya Allah. Jane do katokan apa ora to? Mbok katokan borak lho iki. Dadi tetep tiliki kok nek wedok-wedok Tet. tetep katokan ya lah lanang Kentet. katokan apa ora ngono lho. Sesuk menangi mbok ya dikatoki. Iki katokan apa ora? Ah klambine mewah kok ngisore kok alah. Iki Oh alah mulus-mulus. Kepala ora kuwi. oh sempakan tok piye? Oh alah. Ya ora apa-apa, Tet. Muga-muga paling lancar rezekine, keseniane paling bebas. Esuk itu rezeki untuk sumbangan meneh katoke. Saiki wis ana klambine apik, katoke esuk sumbangan. Nek saiki bengi iki kowe ngake sumbangan Pak Gun. ono. Nun, Sampe nyumbang apa piye? yakin bengi iki aku nyumbang. Tenan. Weh, tas siji lho. Tas siji. Tas pirang meter? Ah pirang meter? Tas siji pirang meter kowe? Nek 2 meter dan iku. 1 meter kok piye kok pirang cupet kok ngono kok alah. Walah. Gak sikile mretek kaya ngono ayu-ayu kok cacat. Wah, Sikile selen to. oh iki ayu. Ya ayo wong wedok. Heeh, ini yakin saka ngarep Lydia kandung. Saka mburi walah. Lipek. Lipet ki apa? Tepos. Oh. Kantor pos Boyolali. Bokonge tepos kok kane mlari. Tak kira nek Subroto. Ngarang. Kok kene apa? Lari. Tuku jadah campur ongel. Ayo ngibadah ning watu jengel. Ndak gemak lonteng. Krasa penak ala dengkeng. Jaduk
Sawang ngarepmu. Sawang sing ngarepmu kuwi. Iki. Wah, yakin iki. Bodine jan apik banget iki. Wah, ngarep kok kopata. Hei, nek ngarep kok kopata. Nek mburi El Sapek. ngiringan. Ngiringan, waduh, Vespa. Sing kiwa? Walah, setange. Nek Setang. busi, Ora ono. ana, Ora ono. busine nang ndi iki? Ya, tukang kowe delok Yo. bojone. Ngirit. Wajib. Main-main. Ya. Wajib ngain lanang wadon loro ngilmu. Aja leren yen durung bodol bojomu. Jolke ya nek bodol ya. Ya. Ayo Mas Jawaji Mas. Jono kaca SMA. Sampun melu. Wajib ngain lanang wadon loro ngelmu. Wajib ngain lanang wadon loro ngelmu. Aja leren yen durung bisa ketemu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Wajib main lanang wadon loro ngelmu. Wajib main lanang wadon loro ngelmu. Aja leren yen durung bisa ketemu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Apa yuk? Jalanan durung rusak apa? Kok dindek iki? Rade bojo ngene iki. Kuwi. Mbak Iyam iki meni. Aja leren yang durung rusak de bojo. Ora de bojo apa kok Iyam? Oh alah, sing Arep de mbok bojo pek apa ya. piye? Nang alam donya iki kudu de bojo de turunan. So warisanmu kopatane ambek sapa? Oh alah mah. Halo. Kemero latihan. Sapa? Oh kentet ki kancaku kentet. Sapa? Kentet ki anake sampean. Kok rupane kok ora kok sampean? Ora. Mak Endang ki? Kok ben sapa? Sapa? Iki meni kentet. Kok men kaya aku? Aku ni manek kentet. Aku ki manek kentet ngene iki. Ayo kok kaya aku. Sapa ngomong? Kowe mau? Muni piye? Mau kae? Muni piye makae? Ya muni mau kae. Awang ndak. Ambuh kok iki ngayang ndang. Ayo kowe sing ngomong kok. Wong muni kentet ki anake Pak Jono ngono. Weh, Eh, ngawur. sapa? Kok kendet kok ana Oh, Pak Jono? Jawadi. Wah ya. Mantan lurah. Wah lurah kok ndlidis. Sapa? Kae. Yakin kae kan didisi ra umum kae Pak Lurah Jawadi kae. Kenal aku dridis apa kowe? Sapa? Kowe. Saya takon. Saya takon sapa? Kok iso ngaran-ngarani wong? Sing arane sapa? Kena pasal lho kowe. Pasal piro, Pak? Pasal piro? Mbok lali aku ora apal pasal. Wah, pasal loro. Apa kuwi? Wah, kowe ora ngerti? Urung. Gana tekon. Tekono. Tekon kepiye? Pasal piro? Tekon sing mau? ngerti. Oh ya. Ngerti apa ora? Ora. Tekon aku sing ngerti. Ya. Piro? Ambo. Yo. Damar apa lilin
Buyar apa kawin? Anak aku tetep milih buyar nek urusan. Sapa? Oh, malah kita milih buyar. Heeh, Mak Tet. Kajari milih buyar. Pak Go, Nun. sampean milih burine. Buyar. Burine kuwi lho. Apa kentet? Wah, ayo cari dan. Ora edan ora baru kentet. Edan wah jan. Ya nek dongake iki lho. Jiwa kawedar iki gi acara apa wae murah meriah sing penting ora rugi. Ya ora Tepai- rugi. Tepai Penting iso salon. salon. Ah. Sing penting iso kono tuku peniti barang Iso kuwi lho. peniti, iso kudu biting. Alah cukup, Cukup. yakin. 200.000 wis rapopo. Ora apa-apa. Ora apa-apa puju. Kowe entek 200.000 ora cukup lho kowe. Wis DP-ne kok wirung terus ke selak ganyi wae. Ning kowe 200.000 ngeteke sesasi rantek. Ah, wes Apa aku kuwi? nak nyekel duit kok. Alah gitu kuwi ya lah mudi jajal Iya. gerang lambemu. Yo, Yo. yenmu apa? Nganu, ono sing request keperanan. Oh, Apa? keperanan. Hah? Keperanan. Terus apa? Ya wong Oh tak rahasia. kira ru celeng. Wah, Carang dasmu kuwi. Aku lawes kondo ciuman. Udu kuwi. Apa? Apa? Gus endi? Ndang, Oh, tahu, Mas tahu Af- modar kok. Mas Afril. Ngadi. wah gawe-gawe tenan iki. Aku iki Ale Afril. nyileh kok. Oh. Toko tahu ditamper petis, ketoke ayu kok gembol linggis. Eblang gentak sawo mateng, bapakmu mencak alambokmu. Mateng. Cangkeme ndang. Anjuk nek rambokmu sapa sing meteng? Ana laku ngalor kepethuk ular, katokmu kembor nggo ngesalemper. Laku ngidul kok nyikut dengkul, katokmu ciut lempere. Jedul. Yo, terus kae. Selak jamban sok do ngantuk. Iki lemeng Kok meneng dadakno wae. lemburi? Lemeng meneng wae iki terus ke jaluk apa? Keperanan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sambodo wicaksana lan ladya ing karya kepranan sola bawane nyoto lantik wasi sing wicara wiraga sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang sayang rembaka dina kelawan bengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka sorate netramu yen rasela sajroning batinku luput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku kepranan sola bawane nyoto lantip wasi sing wicara wiraga sarta wirama nyoto nika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya
jodone kae si abang kae kowe. Melek meteng gasik kowe. Apa? Ayo apa? Yo, ayo nondi. Oh joget tak kok ngeyek e. Duit kuwi. Duit. Siapa? Kowe jenenge apa? Oh. Wah, kuwi ngopo? Ku cah nyuwung lah. Wah, ih. Ya Irfandi ronce kembang. Apa? Ya Irfandi kok. Beripate Pak Teguh iki dadi ciut. Beripate dadi ciut Mas iki dadi lho. mah mumet aku. Nyawang ngene iki jan walah munek aku. Ya Irfandi ronce kembang. Agambange mubian gangi. Aku kelingan zamane Jaton karo anu wae aku yakin ngene. Pakeno bareng wah. Munduran mawe biyen walah nggo torong papat. Main nang Wasongol untuk curan iki ya. Yo. Ya Irfandi rote kembang wangine mobian gumilang kudu sira menga-mengo miturut dawuh pangeran Ronce kembang wangine mubiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuh pangeran monggo tindak ingkang sekeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semoyo ya Irfandi ronce kembang wangine mubiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuh pangeran ya Irfandi ronce Andang, kembang goleki cowokmu dah. wangine mubiar kumilang aja sira menga-mengo Dang, rene dang. miturut dawuh pangeran monggo langkah ingkang sekeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semoyo. Alhamdulillah. Yem. Tugas apa Mas? Lagunya apa Mas Toyib? Oh, lagunya Pak Jono sing gayeng. Maendang asolen nang maen. Rabi iku asale aga. Kok sik iki balik aku lek. Bala udur. kok ya ana wong melas karo kowe ngenehi duit barang. Duit 2.000. Ora dipeknya. Weh alah, Jo gitu kuwi ya bojomu. sing tak wayahe nek kowe iki layat karo kowe. Ledasmu aku udah pengen mati kok. Jadi ini muka-muka kok karem nyenengi bojoku apa? Kalau muka-muka kali mati. Ya. Gitu ku ya. Pak Go, Nun. terus apa iki? Iki terus no alah apa to yem? Sewadono wani pira? Ameng usul. Ameng prak, ora ya. usul meng apa tok sewadono. Kuwi nu Ana ngerti 10.000 kene to. Yo. Amanot. Mar maju gerak. Ayo Mas Afril. Ayo, Mas Abul. Njaluk apa Mas sampean? Sidorondo. Sayangku sing ayu-ayu Rasido. Wah kok ora sida mutung kok juran. Kok ngentet kok kowe. Purun apa bakal tak usahake. Oi. Ayo Mas Afril. Sampak wae. Gendang.
Yo beda-beda jatahe kok. Oh, ya kok tak jatah. Dados yo, lagune apa? Aku manut. Manut Mbak Endang. Mas Prek tututi kendang ya. Ayo Dang, cepet. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal lentur ora bakal mundur Rungah pun tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mukir indah ayumu kaya widadari mungkin iso hente ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Oh sing tenang aja kuwatir sayang kuning kowe ora bisa disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Bungaku kampus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mukir indah ayumu kaya widadari mungkin iso hente ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir rendah ayumu kaya widadari mungkin iso hente ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Yo. Siap. Sedaya pamriksa ampun sami kena. Wis kesel loh, wis kesel. Jak numpak jaran. Jaranan jarane ireng-ireng sing nunggang ganteng-ganteng sing giring padha gendeng jek-jek nang jek-jek tret tret tiba kepuncak. Hei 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 Yo, Yo. numpak jaran. Jarane jaran kepang sing nunggang klambi abang sing witok padha mleng. Sedaya pamirsa sampun sami kelo. Kula wong Yunan sami mangepo-epo. Sedaya pamirsa sampun sami bubar. Kesenian monol kantos jalan kepang. Rame critane anggone paparangan. Padha pepengkalan padha tetunjangan. Prajurite panjang padha salah tunjang pemaine kabeh
Ojo salah tundang pemaine kabeh padha nunggang jaran. Carane lanang mlayu negar-negar, apa doake raja Arya penangsang, ora ono sing kalah, ora ono sing menang, prajurite kabeh padha nunggang jaran. Daya pamriksa sampun sami kelo, kula wong tiunan sami ngimbo-imbo. Sedaya pamriksa sampun sami